Swangkahan gro sesumbar lho kondange aku Pak. Iya kondang kowe ya. Lagi ngono wong do kaya ngono abane Pak. Kae sing nggawa kowe kok. Lha jenengan po tahu suluk nek do bengok-bengok ngono. Saking senenge karo aku lho Pak. Alah. Iya. Tegese iki ben kok keselamatan berkah Gusti Allah ngono lho Pak. Serampat nggih, serampat nggih. Serampat nggih. Nggih nuwun sewu, Cok. Pun serampatke kersanipun jenengan. Wah iki senjata makan tuan iki. Piye bagus, Masya Allah. Dagelan bagus sing ngono. Apa aku kurang ganteng, apa aku kurang gagah, apa aku kurang sugih? Aku sing sago mulyane uripmu, kowe njaluk apa tak turuti watenan njaluk temu lintang. Wes. Eling. Usia. Sing wis terkenal sejagat raya ada Mas Gareng Semarang, Gareng Sumarbagyo. Oh ngono ana Gareng Bejen, ana Gareng Tralala. Iki diperkenalkan untuk warga masyarakat Oneng Aglik Wonowoso. Gareng yang baru muncul belum ada 1 tahun. Iki iso menggebrak dunia hiburan pakliran wayang kulit. Gitu Mas Gareng? Aku ya ngerti jane. Ngerti ngopo? Lagi konangan iki. Konangan piye ta? Gareng sing kondang saking Semarang. Pak Sumarbagyo trah yo 15 juta. Pak Tralala Solo paling minim yo 12. Gareng liya-liyane paling minim 8. Layak iki ngejak aku ketok anggarane tipis kok. Sakemu. Aja nyempelekne wong Wonowoso direwangi urunan lho. Rumangsane apa dikira sak-sake ngono. Wong nyatane ya enek nominale lho. Ya enak nyatane 1.100.000 kok. Mboten. Tenan lho ya, sakmono lho ya. Munimu sakmono lho ya. Lah ya mentolo to njene. Nuwun sewu alhamdulillah. Ngono ki lek kowe muni ngono ra ngetok-ngetoki ngono lho. Ra ngetok-ngetoki masyarakat sing urunan. Masyaallah estu Pak niki kula dibayar 7,5. Iki kan job sing ndek mben karo sing sok mben. Ning mboten. Bungah bombong luar biasa. Senenge apa? Di tengah kota taksih nguri-uri kabudayan. Iki mau jupe sedekah bumi utawa sodakoan bumi. Asodakotu dafulil balak. Sodakoh kuwi sejatine minangka sarana tolak balak. Wah iki. Gareng weton pondok iki. Alah kena aku pondok bersalin tapi. Oh salin klambi gitu. Iya. Mulane alhamdulillah nyoto para warga mriki taksih nengenaken kabudayan ugi nengenaken sing jenenge agama. Agama lan budaya senadyan ta ora iso dicampur aduk ning nek mlaku bareng dadi lan becike. Mengko kebutuhane menungso nek kebutuhane wong urip lho Pak. Apa? Kebutuhane wong urip rak gur sandang pangan papan. Betul. Lah ning gandeng kegubel hardaning nafsu mergo kepinginan sing dibacutke hawa nafsu dadi kepencut barang milik contone Mas Picis Rajabana pangkat derajat kuwi mung kebutuhan mergo kepinginan sing kesurung hawa nafsu. Nek kebutuhane wong urip guru sandang pangan papan, mangan wareg, klambi rapet, turu tanek, omahe buntet, mlakune cepet, dompete kebek, terus pikirane ora mumet, uripe slamet cukup. Oh iya. Wong urip golek et-et kabeh mumet. Iya, golek et-et ya. Heeh. Turune tanek wong biyen kuwi buta angger iso awak sodok sayah nglekar iso turu tanek tentrem atine. Ning wong saiki wis ngongso-ngongso kok. Ngongso-ngongso piye? Turu ape iso tanek golek kasur. Wis duwe kasur golek bantal, wis duwe bantal tekok guling bareng guling jek golek pupu kuning kok. Gak ya ruwet to. Iya. Kuwi bab turu. Bab mangan nggih semono. Mangan piye, Ren? Turu tanek mangan wareg. Wong urip nek wis iso mangan, ana sego tekok sambel, ana sambel tekok jangan, ana jangan tekok tempe, ana tempe tekok lele, ana lele lah kok golek sate. Kuwi mergo kepengin iki ngongso. Ngongso-ngongso ya.
tur meneh nek jaman biyen kuwi wong urip rak gur sak madya. Ya. Ning gandeng saiki wis karena perkembangan zaman wong urip akeh sing do serakah. Nun sewu, ora kok niki ngelek-elek. Ciptaaning Gusti, makhluke Gusti sing paling serakah gur menungso, Pak. Kok iso menungso? Lah, tak ibaratke menungso karo kewan. Kewan kae codot. Codot kae senengane rak nyolong. Nyolong. Upamane nyolong pelem. Nyolong pelem wae milih sing tuwek mateng dicucuki. Nek ketoke ora entek ditibakno sing duwe duh enek pelem sisa codot luwung. Lho, sing duwe jek muni luwung. Kuwi nek kewan. Beda nek menungso. Menungso piye? Mergo ngangkah-angkah ngayah-ayah kepengin ndang duwe sembarang. Ngongso-ngongso. Wenango pelem dirontok kabeh sak wit-wite dibedol menungso. Oh iya. Pitik rak pitik. Pitik notoli gabah krasa wareg lunga kok, Pak. Lunga. Mergo krasa wareg sesuk pikir sesuk saiki wareg dhisik. Pitik ning nek menungso ngerti gabah lah kok diadek kresek wenango sesuk digulung sak sawah-sawahi. Contone bengi iki ya ana, Pak. Contone apa? Tratak wae dhewe, gamelan wae dhewe, panggung wae dhewe, dalange dhewe, sindene bojone sak anake mawan anake lanang. Ngongso-ngso. Rena dulu Apa? Tak geraji cangkemmu kok. Pengumuman. Apa? Kecuali dalang juga seorang tukang bangunan. Ono dalang kok nggone geraji kaya umum. Ora ndene ngono, ora kok jeneh piye-piye ki ora. Ngono kabeh tak jak kabeh ki enggak. Tak tepungke tak kenalke karo warga masyarakat di sini gitu loh. Alah padune bayarane ben nglumpuk. Mula ana senggaan. Sing kakung seniman, sing putri seniwati, utange nglumpuk lho. Bandane nglumpuk. Lah nglumpuk nek nuju tanggapan nuju corona nek ra kageden utang tak roh rupane. Oh iya. Aku yo nglakoni kok. Iya, Genset kok kadol nggih men corona. Lah gur genset. Kowe apa sing kadol? Ora mungkin kadol. Sebabe ora ndek apa-apa kok. Mergo wong ngalelah niku lho. Iya. Mergo nrimo ora ngongso-ngongso. Ngono kuwi jajan nek jenengan wong nrimo lho, Pak. Jajan upama wong nrimo. Gamelan iki aja wae dhewe, Pak. Ben kancane untuk sewan gamelane Pak Dodo. Oh nganggo gamelane Pak Dodo ndum rezeki. Wayange nggone Mas Sinung lho. Ya apa duwe? Lho kowe gak duwe nang? Sinung ora duwe. Diprint apa diapakno lho. Wayang kok diprint disimping sing apik. Iki tak pilihne Prodomas kok. Lah ngono dadi nek aku ya kebagian sewan. Sewan. Lampu. Oh. Dadi ngaryakne wong-wong kok. Lah ben orang klumpuk dadi siji ngono. Oh. Lah nyatane do nabo do anu ya entuk kerjeken. Ngono lho. Ora kudu ngono. Apik-apike ku lek nuthuk teke dhewe. Gamelan ki lek nuthuk teke dhewe, ora masalah mbok nganti tugel, mbok nganti sempal. Lek teke dhewe ora masalah mergo teke dhewe dituthuk sak kayange. Ora dadi perkara, ora dadi masalah. Bojo ya ngono, nuthuk bojone dhewe ora masalah. Lek mu nuthuk bojone tanggane gawe masalah. Ngerti ora? Ngerti ora? Urung karuan. Urung karuan piye? Lah tukang pijet kae ora mijeti bojone dhewe kok ora perkara. Beda kuwi tukang pijet beda. Ngene golek menange dhewe. Weh wis kenalan karo warga masyarakat Wonowoso Ngaglik. Piyai semene sapa to sing tak kenali? Sapa to sing ora kenal ngono to kan? Lho walik. Walik piye? Piyai semene sapa to sing tak kenali? Maka ada perkataan mengatakan tidak kenal maka tidak sayang. Tepung sik karo warga. Wis kenal karo kowe apa urung? Lah nek karo aku ya kenal kabeh to Pak Jenderal Oso. Piyai semene nek karo aku kenal kabeh. Apa iya? Bisa dibuktikan? Buktikan. Nuwun sewu, Pak Bu ingkang mriku. Sampun kenal kalih gareng niki napa dereng? Mriku Pak, pun kenal kalih gareng niki napa dereng? Wes kupingmu ngrungokno. Rasa kemaki. Kene iki wilayahku ngerti ta? Enten setunggal sing muni kenalno. Sing ndi? Prof Sarwanto. Lah kok kenal? Lah lagi kaya gurune mbokku. Iya. Iya ya. Tekan kowe barang ya. Tekan aku barang aku ya diulang karo profesor. Duwijo hebat. Heeh ya. Mula kula mayang wis ora isin. Ora isin. Aku anggere ape mayang kok isin eling. Lah Pak Prof ya guru ngono ya kok. Ngece. Ora ning karyanya kan luar biasa. Oh iya. Karya-karya lakon naskah-naskahnya hebat. Lagu-lagune juga hebat. Lagu-lagune jos. Heeh. Sing tak senengi lagune Putri Wonogiri, Pak. Jos nih karyane hebat nih. Heeh ya. Nih sak bawane ya apa enak, lirik ya apa enak, nadane ya jos hebat. Tepuk tangan kagem Pak Prof Sarwanto. Luar biasa. Piyayine gagah gede. Nyenengke ya. Pentas ditenggani di pengestoni karo gurune awake dhewe. Gurune awake dhewe. Kowe mbiyen ya pedalangan. Pedalangan lho. Iso ndalang. Alah nek gur ndalang. Nuwun sewu Pak Prof. Ora umuk ora sombong nek gur kalih niki kaduan. Buktekne rene ndalang. Heh? Ndalang rene.
Oh, sik apa? Ora ketang sak gebiaran. Ya ngono apa? Yuk, saiki iki bukti fakta dibuktikan kepada semua masyarakat. Bukti ya bukti wong sing bayarane akeh kono. Ora ndene ngono. Masalah kowe ning kene kan sing bayar aku, ngerti ora? Sing kandha sapa? Lah, kowe wis tak bayar to, tak lunasi ke sore. Lah sing lunasi sapa? Sing lunasi asisten. Lah nek dhuwit kok panitia. Kono rak gur talang. Wong kok kono pira ya ora roh penting tok aku 1100 kok. Iya. Ora ndene ngono kowe ngerti nggen pagelaran ora? Pagelaran yo paham to, Pak? Pagelaran ngene iki. Ya yo paham. Siapa yang menjadi poros utama setiap pagelaran wayang kulit? Dalang. Dalang itu wenang? Wenang Murbawasesa. Wenang perintah. Wenang perintah. Sapa sing diperintah karo dalang? Manut. Perintah dalang rene. Tak buktekne kowe rumasane pamer enek apane aku. Baleni pisan, Kas. Apa? Pagelaran Pagelaran kaya ngene iki sing menang. Wenang sapa? Dalang. Sing menang perintah? Dalang. Mula dina kowe tak perintah kowe dalang rene. Oke, siap. Nah. Sendika wong diperintah dalang. Oh iya. Dadi sakmene kae iki sing menang dalang. Dalang. Ketika dalang lungguh ning ngisor blencong, kuwi duwe kewenangan yang luar biasa. Utama. Heeh, dalang. Oke, siap. Nuwun pangapunten Pak Prof pangestunipun. Iso. Oke, buktekno karo wong Wanawasa wong ngaglik nek kowe iso dalang. Ning jenengan ampun cedak-cedak. Ngopo? Engko ganggu aku ben wayang aku elek. Geser ini. Oh iya. Ya, Iya, nate to Bu, kula kan mayang wong ning guriku. Ape sabetan apik didik-didik terus lah elek to sabar aku dadi. Tetep buktekno. geser. Nek nganti esuk taun iki engko kowe wayangmu apik, taun ngarep sing ditenggap sapa? Aku no. Oh iya. Ini pertanyaane siji. Ngopo? Tahun ngarep wayangan apa ora? Ya wayangan, rutin kok. Rutin kok. Iki ndeleh kok ya ning kene lho. Ditokok nang ngarep raimu piye? Kobong. Iso ya. Manca keprak iso ora? Oh iya. Mancal ra iso lah kok keprak bojo kowe kepancal. Ya. Nah, suluk. Dalang iki kudu nganggo suluk, sabetan, ya ta? Kandan nek kaya profesor. Iya. Jo. Nang. Suluk. Kandan ingkang sekar gadung lawan kembang menur kangesmu harum tepuk tangan Ya. pinolan yotan kadikusuma mangambar arum alih pur kuku sing dupaku melun kelun kadi mega membo bathara aja turu sore kakyana dewa ngangkang jagat yangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima jos Tepuk tangan. wekku ora kadya nalika semono pindhane roping Jalanidi Swangkah anggro sesumbar
Lho kondange aku, Pak. Iya kondak kowe ya. Lagi ngono wong do kaya ngono abane, Pak. Kae sing nggawa kowe kok. Lha jenengan po tahu suluk nek do bengok-bengok ngono. Saking senenge karo aku lho, Pak. Alah. Iya. Aku nek apike jane menang aku. Gur kalah pamor asline. Jemangkah anggro sumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaluduk kadya guntur ketuk umo pengkang colonidi mbak lumembak banyune kumambang Sik, wis suluk cap apa kaya ngono kuwi? Suluk iso dangdut lho. Umo pengkang colonidi mbak lumembak banyune kumambang. Suluk tai wis jenenge. Mohon maaf untuk semuanya saja penonton dilarang komentar. Oh iya. Semuanya saja nggih. Penonton dilarang komentar. Nggih, Pak. Wong sing nonton iki meh 2000. Liyane do seneng guyu tepuk tangan kok sitok-tok sing komen. Sajake wedi kesaing modele. Ora Pak, kawasan kita khususno nggih jenengan aku tak liyane lah. Aduh gayane. Kawasaku Jembar Pak. Iya. Wit Papua Sulawesi nggonku kabeh. Sopo iki? Setyaki. Sing ora ngerti nek wis Setyaki sapa? Kowe Srotama. Lah kok kowe ngerti? Kumpul bendina sekotak. Lawas iki. Sapa muni lawas mau? Iya. Rasa swen, ayo perang. Nggo syarat, oke. Iki mau ujare panitia, nek awake dhewe gelem ayang, Pak Kangko ditambahi. Tambahi apa? Gawean. Oh iya. Ojo bangga masam duit. Iya ya. Penonton harap Tenang. oke. Diam itu emas. Diam itu emas. Oke, berarti nek jenengan diam padha karo Emas. oke. Wong ora entuk kakek ngomong. Lah ngopo? Tong kosong berbunyi nyaring. Weh. Wong kakean omong ora nek gunane. Wong kakean omong kaya wong edan. Weh. Heeh. Pun sekseni Bapak Ibu, sinten sing kakek ngomong? Ah iya wis. Pun. Lah aku dalang kok tak kapuk cangkemmu kok. Ki sing umpan aku dek sing mangan kowe iki. Ora apa-apa, kabeh rak si-sian lho. Iya. Kudune ra ngono cah goblok. Dan perang. Buktekno sabetamu lek iso ngalahne aku, bengi iki bayarku PN. Piye? Nek iso sabetan ngalahne aku, bayarku PN. Nuwun sewu. Ngopo? Ya ora mungkin tak pek. Lah ngopo? Lah ngarep mau jenengan wis kono nek bayaran wis didum lho kok so. Oh iya. Iya. Amplop kae kon ngepek. Iya. Iki kok wis tuwerane dalang-dalangan ya. Iya sesuk setoran barang kok so. Kena diterokne kaya. Sigra bala kang tumingal dikumbangi ngono. Ora nek mikir kok. Ora nek mikir kok ya. Perang campu samyama tali. Oh. Ler kadet. Wileting gongso. Godo. Wah, godo gongso. Isi ora dadi. Hop, sing nyindeni adikku iki, adikku iki. Sopo? Nila niki adikku. Lah. Oh, Naila to. Beh ra paham belas. Niki Kyai Wirosari. Masa kae masmu? Oke. Ora gila duwe mas raine ngono. Harep kok gila bendina tak sangoni kok. Oh iya.
ya, Dik. Iya iya. Awake kesel, leren sik limbukan. Ojo dipiloroki ta. Ojo dipiloroki, limbukan. Ya sing eling. Suwuk. Alhamdulillah no ana tetembungan wayang kuwi nut jaman kelakone. Bar perang gagal limbukan ya apik. Heeh ngono ya ya heeh. Gandeng iki ana bintang tamune nanjake bintang tamu ya. Sopo yong? Ya iki bocahe lagi yes hidup-hidup nggo gladen genaon mbok menawa dadi bintang tamu sing misuwur nak. Ngono ya yong heeh ditanjake. Ana nek Jawa Timur kondange Jo Klitik Jo Kluthuk, iki ana Jo Kangko. Ya. Nun sewu Mas. Ya, kepareng regengaken swasana jumeneng. Ya. Kowe iso ngongkon aku ngadeg. Kok ngongkon aku ngadeg? Lah iki lho. Bocah nek gak paham pakliran yo ngene iki. Ora paham piye? Dalam sebuah pertunjukan wayang kulit, sing menjadi center sing entuk perintah niku sapa? Sing menang perintah? Sing menang perintah niku sinten? Dalang. Lah nek diperintah dalang kudune manut. Nuwun sewu panjenengan jumeneng nembang. Atur lelipur kula dalangipun. Wah, suruh. Nggih sugeng dalu Pak. Dalang nggih. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah saya sehat walafiat nggih pangestunipun. Sehat ya, Dik? Nggih. Oh, keng dalem jam pinten keng dalem? Saking bibareng isaan kula sampun ndujuk mriki, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Piyambakan apa kalih sinten? Wah, nggih kali rombongan menika, kali kanca-kanca nggih. Ya. Nggih. Ning gen gayeng, Nggih. gayeng. Iki dijumenengke biasane dagelanke jumeneng nganggo iringan. Nggih. Ya kira-kira diiringi apa sing penak jenengan? Mboten sah joget-jogetan. Solawatan. Yasin. Yasin wong mati ngawur. Masih tegese iki ben kok keselamatan berkah Gusti Allah ngono lho, Pak. Serampat nggih. Serampat nggih. Nggih nuwun sewu, Cok. Pun serampatke kersanipun jumeneng. Wah iki senjata makan tuan iki. Ya ya bagus Masya Allah. Dagelan kok bagus sing ngono.
dagelan kok bagus. Ora upama ngene iki kok kelakon ya 1100 ngono ya cucuk lah. Elok tenan, elok tenan. Nun sewu paring asma sinten, Mas? Kersanipun piyai mriki do tepang. Pun kenal sedaya dereng? Oh, dereng, tepangan riyen, tepangan riyen. Iki kok malah senjata makan tuan ngene ya, Mas. Ora dadi boyong apa. Wong sapi kae sing menang dicekelke keloe. Heeh. Nek jarang kae pekae nek menungso tembunge. Tembunge nggih laras. Mau kancaku ndalang ning kene ngendika sing menang Murbawasisa kuwi dalang. Somben ora usah nganggo ngene iki ya. Mengke-mengke aku, Mas. Lho, kersanipun ngertos rekasane dagelan, Mas ya. Dadi ya dadi sesuk nek menggale kan luwih jero. Oke. Nggih. Paring asma sinten nang Sa Bagus? Jokangko. Jokangko. Dalemipun pundi dalemipun? Daleme Mojosongo cedhake ngene Jokarno. Wah, nggih. Elok tenan. Mau mriki nitih napa? Anu nge-grab. Oh nge-grab. Nggih. Kapakno dagelan nek urung misuwur mobil urung duwe biasane. Iya. Nge-grab ora apa-apa. Mau nge-grab nek pira? Telas 7 dosa kan. Yes, kok gampang lah ijoli gampang ya. Nggih, Pak. 75 to? Nggih. Kadir dalangi bayaran akeh kok wis gampang kok tak ijoli nek gur 75 wis. Wis kok tak wae 100 kok selawi nggo tuku jajan ya. Nggih. Nggih, seluwung to. Bajiwet. Kene lakon apa to ya Iki gandeng warang ngono ya kata. Hah? Iki ditanjake kira-kira salah siji nggih. Nggih. Upama dagelan iki multi talenta. Multi talenta. Dagelan iki serba bisa. Sebab bisa tuh. Upama ketoprakan ngene ya, Sal. Lho ya iso to Ya ya nek no dagelane ketoprakan ya, ketoprakan ya. Tuduk. Wewe ngatek kuwi, Arep Wiwi, Ayo nak, anak Wiwi aja kan nak ya. Jograng. Aku sing teko Jograng. Jograng. Piye Bandung? Tuk. Birang-birang dina iki pikiran atiku mok gawa lunga Juntang. Ayumu sing kaya dene widodari darat ingkang kuwawa bisa ngorak-ngarik marang batinku. Tuk. Hop. Iki ketoprak kok modele kok kementus. Ngopo? Lho sutradarane iki aku kok ujug-ujug nggih lakon dhewe. Lah piye ta? Lakon iki Haryo Penangsang. Hari penangsa. Kok jonggrang. Lah kuwi iso kuwi ya. Ha bubrah no ketoprake. Gelem mau nyanyi dhewe. Haryo Penangsange aku. Heeh. Kae Kalimayat. Ha? Kok Kalimayat? Nyamat. Kalimatamu. Aku Kali nyamat tok Kalimayat. Iya. Sutradarane iki aku kok. Oh iya. Aku dadi sapa mau jenenge? Aryo Penangsang. Heeh. Kali nyamat. Lah jarane kok kene. Jung, nang Pak Jaran ki to? Ki dagelan sak donya sing paling trunyak ya asune iki. Ya. Ini Gak aku nek dadi jaran. Oh iya wis nek wis jonggrang. Jograng. Kowe ngerti lakone jograng? Lah. Jonggrang mbok takon aku to, Pak. Lek pancen ngerti, Ora ngerti ya kowe. Kowe lah tuk. ora ngerti kok. Jonggrang bacot kan Pak. Jonggrang Bandung Bondowoso. Kedapuk jonggrang Bandung Bondowoso. Ya. Bacotke. Heeh sing bagus. Tuk. Negaramu wis rubuh jograng. Kakangmu wis tumeka pati, iki mung karek kowe ijen sing tanpa ruwah. Para gage dina samangko kowe manuta dadi bojoku jograng. Ora sudi Bandung. Ya kene kowe ora sudi dadi bojoku. Sedulurku wong tuaku kabeh wis mbok pateni. Kok njur kowe arep ngepek bojo aku? Kuwi sing jeneng Jawabane ora ngono to, Wi. Lah piye? Ora sudi jonggrang. Aku wedi wong bojomu bosku ngono. dapukan lho, dapukan. Men kok. Oh gak kenal lho ki mau. Ya. Ora. Oh lah ra omong kok. Sutradara kok gak ngerti ki piye ki mau. Sutradara. Ya bacot to.
Jenenge Bandung Bondowoso iso mbedah negara. Kuwi minangka bebungahe bisa mboyong putri. Mongko putri ana ing kene ya mung kowe, Jonggrang. Kowe aja dadak kemresik. Apa aku kurang ganteng, apa aku kurang gagah, apa aku kurang sugih? Aku sing sago mulyane uripmu, kowe njaluk apa tak turuti watonan njaluk temu lintang. Wes. Eling. Usia. Napas. Ingat usia ya. Napas ora kena dihapusi. Yo eling usia. Terus piye omongan gene iso? Yes. Mbak Lucu lagi. Jenengan jawab apa? Aku nek bagus jenengan bagus, nek sugih jenengan sugih. Pertanyaane siji, Apa? suwe apa sedelok? Ngono ae takok. Ya sing suwe to nek. Lah takok kono suwe apa sedelok? Suwe apa sedih lho? Aku ora mesti. Nek awak kesel ya diluk tok. Ning tau suwe. Tahu. Wah, aku kelingan. Apa? Utari mau jare duwe bojo gendruwo. Sebabnya aku gendruwo mergo suwe. Jenengan suwe apa sedelok? Suwe. Tunggale kene mau. Gendruwo. Gendruwo ngletak ndasmu ya. Aku wis salah terus kan mau. Bajibet. Iki lakone apa to? Yo ki. Lah aku kula nggih guru jenengan ngendika lho. Heeh. Mau jare Utari duwe bojo gendruwo. Napa bilang gendruwo? Suwe. Lah jenengan suwe apa sedelok? Suwe. Lah gendruwo. Yo wis. Ngene wae Bandung, Piye? aku gelem dadi bojomu. Heeh. Neng aku njaluk gawe urung. Ya ora lucu napa sih iki. Neng gawekno candi sing cacahe 1000. Candi. Iya, Cacahe 1000. kapan? Jroning sewengi Sewengi kudu. kudu dadi. Sanggup apa ora Bandung? Aja meneh kok mung gawe candi sewengi 1000 kudu dadi. Aku gawe bayi wae. Ya jebol. Kowe ora ngerti katiasane Bandung Bondowoso. Sing duweni kadigdayan kasekten paribasane tinatah mendat jenomen pinakun mendat nedin junde. Opo. Ingat usia. Ambil napas, Tak persiapan. buktekne wong sak jagat raya iki yen to Bandung Bondowoso ora kena disepeleke can ngono kae candi. Aku ora percaya nek wis dadi 1000. Jajal tak hitunge Bandung. Hitungan pirang-pirang candi sing semono kae sing ketok mencolok ya kuwi sing ketok mentereng mung siji ya kuwi Candi Sarwanto. Istimewa. Istimewa. Coba tak hitunge kok kono Bandung. Ya. 1 2 3 4 100 500 Hitungan. 700. Nek kowe ora iso ngitung, njaluk tulung karo sing gampang. Kuwi tukang ngitung. Kurang 1000 ngoyak terus. Piro, Jonggrang? 999. Tegese? Kurang siji. Kurang Bandung. siji. Yen pancen kurang siji tak genepi dina samangko sing siji dadi candi goreng. Dadi candi iki dikapak-apakne gelem kok. Wis Bebas. bebas. Gak obah lho candi ki ora obah. Ngale. Moh. Ngale. Oh alah, Ndek pendek iki rekosane kok ngeto Ndek iki. Ya. Pripun Pak? Gayeng mboten? Gayeng ndi dalange aku karo kene gayeng ndi? Gayeng aku to, sesuk dalange kula. Kene bintang tamu. Puas. Jonggrang. Wes. Roro Jonggrang ditembangke. Oke, Bolo. Iki aja ditiru lho, cah-cah. Dalang ngadeg iki enggak elok. Ya, enggak oleh. Kecuali aku, nek aku ora apa-apa. Nah, dalang ngadeg ora oleh. Ya. Aku ora dungokno. Aku sesuk siap diseneni karo DK channel. Lah iki masalahe ngoyak drama dan ngoyak ngono ya, Reng ya. Nggih, leres. Ora dadi boyo pengopo. Bakune intine menghibur. Oh iya. Leres, rangesunipun. Ya. Aku wis pesen godo sing metu serume kok. Ya. Roro Jonggrang ya. Ayo Reng. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang asmara. Oh. Tadak no prajuritmu kalapora. Mula kowe Cepet
Raniki kanggo kuturung rampung Om Bila pati kang Mas Prabu Kupala Ramu sedo alam bowono segara Tobat-tobat Paksi, kowe bakal kowe. wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe abdi sekti Pandawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut garwa Joko Bandung aku terbebek kono Om Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang pangundut tak turuti Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nang kasmaran asmadakno prajuritmu kalah perang mula kowe Joko Bandung kowe aja kumpul Saiki kanggo kuturung rampung Bila mati kang Mas Prabu Kupala Kanggo sedo alam bowono segara Obat-obat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung